Ibune kene. Ngene. Apik ngene iki apik, bener ngene iki. Wong tuwa ulang-ulang anak ngene iki wis bener. Ben dadi bocah aleman. Wis gedhe makem dadak njaluk didulang. Ngono. Wong tuwa ora tok-tok. Pipis, Pak. Ora kena pipis, diempet. Lungguh. Bener, Pak. Lungguh. Bener. Lungguh ora. Ayo lungguh. Mati berani. Mangap. Mangap. Arep kurang ajar. Pak. Arep galu-galan, mam jaluk bulan. Arep galu-galan. Ngene iki. Ulang-ulangan apa niki? Madhep rene. Mangap. Iki lho mangap. Itu akeh men. Diteni sesuk dibalani meneh. Madhep rene. Segane gelek ning untune arang-arang. Suwe-suwe kok mangkal apa? Mak. Mudun. Mudun. Luwe urung mam, kene cuk. Dengan mam. Wis gedhe makem ora kena njaluk dulang. Mam dhewe saged ta ora? Agak. Mam dhewe saged. Mam dhewe iso. Tenan? Mam, kene. Mangan cepet kaya kantang bebek kalau sego iki dono.
Esok gue anggere makmu jaluk bulan mati kan ono. Ora trimo kaya ngene. Welek loro ati. Sing ganteng mamane jaluk bulan kok elek jaluk dulang sajane. Ndel-ndele apane?